nek jenengan ngersakne napa? Nek kula niku anu mboten nate berubah kepriyen ngantos sakniki senengan kula yen jenengan mergo kula pertama ningali YouTube jenengan jek niku ninggal katresnan. Wis niku tidak berubah kula pun niku mbok nganti jagat kiamat nggih ninggal katresnan niku. Niku nggih. Nggih, karakter kula ngoten niku sekali tresna kalih wong wedok, yo tetep kula tresnani terus. Bukesi pun putra papat tetep kula cintai. Mboten mungkin kula lereni kula pegang mboten mungkin yen nambah bojo mbuh. Mboten. Nggih niki lek ngoten kula spesial kagem jenengan nggih Pak. Dadi kula modele kaya sing ditanggapne kula niki. Kaya sing disunati. Ora apa-apa nggih. Nggih, derek Pak Yoyo mawon. Niku riyen nggih. Ninggal katresnan nggih. Nggih, betul nggih. Nggih dibawani riyen Mbak Dewi. Pun bebas. Bangun untuk kok utama saged nggih. Ampun. Derek-derek kok bojo loro to, Pak. Suarane halus, piyayine ya cantik, lewani milangoni, kecok pucuk rambut nanti jempol sikil ora getek cirine babar pisan. Nanti tekan atine barang ya halus. Puasa Bro. Hei. Bro. Lega. Pak Suwantani bening apa mikir ngasih piyambak kok niku. niki saking panitia. Niku lho kan niku. Lho niku lho niki dateng niku lho. Pripun niku pas nomboran. Enak alhamdulillah. Wih, karena dia ngomong sendiri ibu kesi ya. Senengannya kalau rambut kuping disuntik. Cekok yang mirip sih kayak tupik lah. Seliramu bareng gak? Tresno lahir rusing biasanya kalau bukesi mereka bareng gitu. Lah kok iki kali kula kok langsung pas. Lah iki kula mboten ngerti, mbok suasanane Mbak Dewi, suasanane. Luar biasa. Mangga
ninggalkan tresnan sepisan mangke langgam riyen gitu. Yang kedua saged dijalanke. Silvi Kumalasari munut tulung aku. Yo. Nangis sakjroning atiku nalika
Saya ini tak jagungan dulu ya. Nah, sampai ke sini. Berikut kita beli Madangkara.